Nek-enek kubu ojo dicekel petuk cahayu sing obah nek ngisor rudel. Apane dek? Mbah garo sedengkule katane dek keder-keder dek. Ngilir jarene ketan kok malih telo oleh kenalan lah kok kleru moro tuwo. Matane mecek. Lah padha ayune. Padha ayune. Cahyaning bulan rajang pucuking cemara. Enak enak pacaran raiku digremeti rondo. Terus terus. Eh? Terus no, terus no. Banyu bengawan sinar cahyaning bulan. Enak enak. Enak enak pacaran raiku diselentak jaran. Anjen jaran jangkrik tenan kuwi. Takon ngalih ora gelem. Turu neng guwa. Eka akeh jangkrik. Turu neng jaba raiku didilat kire. Alah. Jaran kire katene bajingan tenan. Ning kono ki nyapon. Takon ngalih lho jare. Jero kurungan. Enek manuke. Terus e. Ora sarungan. Lah kok eruh enek ngonoan.